Terus lagi betul nopo. Ah, dadah. Kabar pun saya tak sehat ya. Sehat-sehat. Alkas menanggung dan lepat kulo kulon di Pangapunten. Semantan nugi kulo lo bercakap kulon di Pangapunten. Bok nopo ni kulo nuan saya kulo. Bukan nuan jenengan kulo lah. Iya. Iya. Antun kalah seger ngatur menyenang ke kang kata tadi so seger. Bucah lalu jangan koyok kiri. Wes salaman ping pira kok marane pegel. Kowe kan sore marane pegel aku lho. Nopo? Tak telepon yo ndak diangkat. Mula lek tak bel ki perhatekno. Ngono. Lah terus. Gayane koyo pacare kon memperhatikan sampe maksud iki nek panjenengane Pak Eko pas ngebel ya angkaten. Nah. Wis bangkat perung. Ya apa kuat wong semono gedene kon ngangkat kocelok kowe iki jane. Maksudnya piye to? Omongan karo kok mesti angel. Kartumu lho kaya apa? Kartu. Kartumu lho, wis dicek kartumu nganggo kartu ora? Ya nganggo gak ceki no awake dhewe kok. Lah aku ora tau main kowe main. Kartu HP lho goblok. Kartu HP dah. Kartu ning jerone HP nek dibel kan terus muni tulit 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 tulit. Ya lah angkaten. Lah kowe tuku HP apa? Aku HP ku bisu kok. Ora nek unine blas silent dek. Oh, kek wedokane tak silent nak musuh aku. Uangnya mbok koyo HP yo bisu lho. Lho ya ora ning ngono lah nuwun sewu bose lak telepon iki mesti jam-jame tertentu lho. Lah terus ning telepon kula niku kula wong sibuk lho, Bos. Oh, nggih ya. Sopo to sing ora kenal percil tungetan? Percil. Mateni bayek. Po. Tung kidul percil. Mateni bayek. Tung lor percil. Bayek. Tung kulon percil. Mateni cah cilik. Seto. Kok ora enak sing tuwek blas. Aku ora wani karo wong tuwek lho, Dik. Wani niku ora cah cilik-cilik sakmene. Nun sewu. Jenengan wae telepon kula ta? Lho iya. Nggih sepuntene, Bos. Kula mboten saged anu napa niku HP kula lagi kula cas wau. Nek telepon percil niku jam-jaman sampean telepone jam pinten? Kula jam 7. Oh, sare, sare. Oh, terus sare. Niki lho. Mau telepon telepon mana jam setunggal? Setunggal siang. Siang. Oh, nembe bubuk. Oh, bubuk. Nggih. Okay. Bubuk. Iki kertas niki lho. Kertas kula. Jam pinten mulai? Jam 6. Oh, nembe micek niki. Wis tak bacok lho, iki kancaku podo duduk to. Lah masa kok sedina turu enak melek. Ora ning kono bose lho. Iki lho ditimbali karo panjenengane Bapak Suwardi. Bapak Suwardi nggih. Oh, Cluwok Mbono. Bapak Suwardi niku pundi? Lho, yang riki no. Ya iki sing nang gene dhewe iki. Sing kagungan kersa lek kemarin kae Pak Suji. Pak Suji mriku. Iki Bu Suwardi awak dhewe dandane ngene Pak Tukiran lho. Ngerti apa ora? Jedenge renek lampune lho. Iya iya. Wah, aku iso natap bathok barang aku semang. Tapi ora apa. Oh, iku sing gane. Tapi kolae cilik ngono. Wis sing gane-gane kok malah kok gojol iki lho. Mboten mboten maksude keakraban. Oh iya. Nggih, luar biasa tenan. Wong berarti Pak Suwardi napa? Pak Suwardi Bu Karmini. Bu Karmini nyapa Bu Karmini? Lho. Piye ta maksude Bu Suwardi apa Bu Karmini sing digawe iki? Lho, Bu Karmini iki garwane Pak Suwardi. Lho, kagungan kersa. Kersa napa? Kersa napa? Napa-napa kersa? Maksudnya, nopo manten apa sunat nopo? Manten, mantennya ki loro. Loro, Pak Suwardi mantennya loro. Pak Sukardi kali Bu Karmini kali. Pak Suwardi. Pak Suwardi kali Bu Karmini kali. Kali. Nanti papat. Malah kerap. Omongan kok karo wong mendung-mendung ini kok jibek. Maksudnya piye to Bos? Pak Suwardi kan duwe anak. Kagungan putra loro. Putra kali. Loro, Bu Suwardi. Eh? Bu Suwardi kan putra pinten? Loro. Berarti papat. Anake. Papat. Ngene lho, Kak. Piye? Piye? Sampeyan uwange lho momon karo iki. Sing sing produke Pak Suwardi, lah Ibu Karmini kuwi. Sing meteng. Lah metenge kali sinten Bu Karmini? Metenge Bu Karmini karo Pak Suwardi. Oh, berarti wong loro ngene kabeh, ngalor ngidul. Piye ta, Bos? Maksudnya piye ta? Wis ngomong ngono dhewe kok. Lah, iki ampres jelas e, maksudnya ampres jelas e ngoten nanti biar tidak terjadi salah persepsi dan salang surup. Nah, ngoten lho, Bos. Lah iya, Bu Suwardi. Bu Karmini, Bu Karmini, Pak Suwardi. Suwardi. Kuwi kan kagungan putra. Kagungan putra loro. Putrane Pak Wardi pinten? Loro. Bu Sumarni. Sukarni. Bu Karmini. Karmini. Bu Karmini loro ya. Berarti papat. Papat. Lho, maksud kuwi wong loro ki duwe anak loro blok. Kuwi kok jeneng. Oh, berarti Pak Suwardi duwe sitok, Bu Karmini duwe sitok. Berarti ngene kabeh wong loro ngalor ngidul runtan runtung. Ya. Lah lah kok nesu. Nesu. Oh wis paham, wis paham. Kok nesu ya enek ta kok nesu. Wong angel mas aku. Oh wis paham, paham, paham. Oh iki lho Dik, iki jelas nek aku. Nah, ngono lho. Bapak Suwardi kalian Ibu Karmini hajate pernikahan. Sing kae walike kae sing kutu walike. Nah, kuwi 3 bulan yang lalu le menikahi. Nikah 3 bulan yang lalu. Pak Sukardi, Suwardi. Pak Suwardi pikantuk Bapak Suhrawi. Mati bese kocok apa Petra? Kuwi besane lho. Besane goblok. Bocah ra ngerti apa-apa.
iki lho delon lho. Sinar dunia. Halah-halah kok sinar dunia. Kuwi bukune. Jane ya sinar. Kowe neng kene aja nyebut produk lho. Neng kene iki aja nyebut sponsor. Napa wae kok nganggo sinar dunia? Lah nek tulisane padahal bengi iki wis enek sponsore tunggal. Apa? Jenang Pala Simun. Busuk ini. Urung nanggap ae dhewe lho to kita. Oh, lah aku wis aku. Jenang sampe enggak? Oh, lawas. Kagungan kersa mantu wali matul nikah. Dipun dongaaken mugi-mugi tansah pikantuk berkah rahayuning Gusti dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Allahumma amin. Enggalo pikantuk talining brayat arupi golek kencana ingkang bangkit tata jalma sing putra saleh sing putri salehah migunani tumrap nusa bangsa lan agamane. Dawuh Kanjeng Nabi anikah husu sunati faman rahibaan sunati falaisa mini raro lah ini ra ngerti deh danem rendah ra nutut nang musaku aku ono ruwe ora ngono kuwi ora se artine apa tergese anikah sunati nikah ngoten sunai Kanjeng Nabi sok sapa kok ora gelem nindakke sunai Kanjeng Nabi sok ben ora bakal didaku pinangka umat Kanjeng Nabi berarti nikah iki di pokoknya nikah apik no? Suatu nikah muakat dadi sunah sing diwajibke. Berarti wajib no? Ya wajib kudu nikah. Ayo nikah nehe bos di anu. Nikah. Ya sepisan kanggo selawase wong nikah pertalian sakral sekali seumur hidup. Jadi sepisan kanggo selawase. Berarti ora oleh minggak-minggo. Ora oleh nek siji ya siji. Sita ya sita. Sita. Aku ping pira? Loro. Kowe asli loro lah iki kurang ajar iki. Lho kok kelok nek kancamu awakmu ping pira? Loro. Lah ya padha tunggale kowe. Lok-lokane lho kowe. Mula ya aku iki sing luwih tuwek dongak-dongakno lho. Nggih, muga-muga sampean mbok mboten nurun kula ping kalih tapi insyaallah ping 3 nggih. Lah ndak-ndake. Standarte jenengan iku dalang 3 lah ndak-ndake. Tapi ora oleh, Dik. Awakmu dongakno manten piye jajal sing apik. Wis pokoke sani kene. Didongane manten. Dongane ya paling omonganmu sing apik sing sambutan kok iso nganggo salam apa piye wong kene iki daerah santri, daerah kaum tembung satembung. Tidak saklemah iki kudu sing hati-hati, sarwa hati-hati. Ngucap. Kok iso enek runde ya, Dik ning. Lah. Wadok kan kok itu. Salam sing apik. Oke, oke, oke. Awakmu warga masyarakat kini pengen ngerti apa to sing arep mbok omongne. Mulane iki tembung saklimah tindak sapecak jumangkaing suku sarwa ngati-ngati. Aja nganti kok iso cakrep dhewe. Apa meneh daerah kini iki sawangen to mulai saka gede cilik enom tuwek lanang wadon plumpuk dadi siji iki nyekseni panjenengane Bapak Suwardi kagungan kersa mantu didongakne. Iya ya wis to cerewet iki. Muga-muga temanan. Bocah ki rumah saku aku ngomongi piye rumah saku. Ya entang ta ngomong-ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, bapakmu wakeh menan arisan kowe. Lah ku wakeh bapak lho kocok kelek bapak tok lho sampeyan mbiyane kowe. Lah nek ibuke barang kowe. Ibu-ibu, bayu nek mik teng cerwentil mbok adoti sitak-sitak ngono. Oh, angel omong karo awakmu aku ya ampun. Lah kurang singkat tok emang. Iya, tak singkat. Pada malam hari ini sarani awan ya sapa goblok anggere nek lampune ya bengi kok. Apa itu saya di sini sing ngarani ning kalang bret ya sapa? Bengi nang kene iki lho. Terima kasih. Apa wis dikaei? Urung jane urung dikaei jane karo pacar. Ayo lah kae piye ya urung ketemu belas kecuri mana. Lah ngucapne apa? Lah ngucapne pokoke Mbak Manten karo Mas Manten kudune dadi lem LTKO. Lah kok iso lem LTKO iku lem lambemu ngono. Bene kelet, Dik. Mantene kudune kelet runtang runtung kudu wong. Atut runtut ora runtungan. Lah kaya mimi. Di situ ada kamu, di situ pasti ada aku. Di sini ada aku, di situ pasti ada kamu. Mantan ini ngono kuwi. Karena nuwun sewu pernikahan niku nek miturut kula, menika harus memenuhi persyaratan P6. Wah, ngakeh ram to wis tak kei 6 tok, ora nganti tekan P7. P6. 6 ya apa? Pertama adalah pandangan pertama. Terus yang kedua perkenalan. Kenalan. Yang ketiga pacaran. Pacaran. Yang kelima empat. Keempat. Empat pernikahan. Terus? Yang kelima pelepasan pakaian. Masuk deh. Masuk iki, masuk iki. Yang keenam. Gue tak SMS. Umpamane. P yang pertama apa? Pandangan mata. Contoh padhe ndelok wayang dalange Pak Eko. Pak Eko. Lungguhku nang pinggir gedang. Kowe wedok ketane dadi wedok. Masuk. Wedok. Iya iki lek kaya wedok. Masuk wedok rambut ndek. Lha iya bene. Kene kanker no. Kanker diengkulmu moncrot iki. Ya paling cecak gawe iki lho kae iki lho. Ya iki turunan wedokan bulu ya ngene.
Heh. Awakmu nonton wayang nang Guri Debok. Aku nang Guri Debok. Aku sebagai wong lanang mlaku. Langsung awakmu tak bandem. Mbok bandem bataku ngono tak bak. Ora tak bandem anu. Oh iya, umpamane dibandem sik. Tak bandem kulit gedang. Seret, we mengo. Langsung aku saka kene langsung mripatku sing tengen klirik kiwa mak seret. Aku mak serot. Aku mak seret. Serot. Sewengi seret, serot, seret. Iya to, wong ngono ku ya Dik ya. Pandangan mata. Setelah pandangan mata terus, akhirnya kita berkenalan. Terus mlaku. Wong loro. Ceglokne Dik, seret. Celek. Jiluk wong loro. Mas Leo, awakmu aku sing wedok. Iya, maksudnya karo Mbak Ernanda. Ya terus langsung dingene set set. Ah. Ah. Oh. Saya. Aku cinta padamu. Ah, apakah kamu juga cinta padaku? Iya, Dok. Omongku lho kapan kowe rumangsaku kowe. Wong ngono. Perkenalan. Oh iya. Padha-padha kenalan aku sebagai Mas sebagai Leo, Leo, awakmu sebagai Mbak Ernanda. Mbak Ernanda. Bar perkenalan akhirnya kita terus pacaran. Asik. Ini terus langsung. Sayang. Ayo. Beribu bintang di langit. PC beripatmu rana bintang belas. Ketutupan, ketutupan terop. Eh? Beribu terop. Maksudku ki parian. Iya. Beribu bintang di langit hanya satu yang bercahaya. Ada beribu wanita cantik, hanya kamu yang aku cinta. Aduh, wedokmu sing kemayu dek, tanganmu ngene, tanganmu ngene. Sikil-sikil tengen nang ngarep, sikil tengen nang ngarep. Lah, lah, mlaku-mlaku. Alah, alah, kerapetan sikilmu tak suwaduk. Piye to ora iso lho, tanganmu, tanganmu kitik ngono bab ya. Ngene lho nyanglong tas. Lah, sori. Sikile tengen nang ngarep. Set. Mlaku, ya ta. Jarak telung langkah. Satu, dua, tiga. Gubitno rambut. Plak. Oh, siji, dua, tiga. Plak. Mantan wedok masuk ngono kuwi. Iya, ayo. Dadi mlaku kene Tulung Agung 2 jam no. Leleran ngeban ketok manis, ben ketok abdi. 1 2 jleng. Masuk. 1 2 3 jleng. Masuk. Sik to. Yuh, yuh tumone gogrok kabeh. Aku ora sing guben ngene iki liane banci kok ndek eneng lho. Lah cene yo lanang priyo dadi banci. Iki wedok feminim. Feminim. Tanganmu lho, tanganmu, tanganmu set. Sikil sikil tengen ngarep. Jebret. Lambe ngisor cokot. Kakean lu goblok sithik ae mripate sing tengen para nengen sing kiwa para ngiwa PC lu goblok kira bocah iki ngene tok lemoso ben ketok blalak-blalak sawang saka ngarep mlaku dik mlaku we turunan kadal lu iso melet melet aku ora iso mlaku dik ayo kita jalan-jalan iya aku mau jalan-jalan ke hatimu aku mau ke Pinka Dek, bagaimana kalau kita ke kuburan? Kuburan buat apa? Buat mendem kamu. Lah wis pacaran, pacaran, akhirnya yang keempat apa? Pernikahan. Lah bari iki lepas mesti apik. Pernikahan awake didadekno mantene. Glung ting tak ting, glung ting klang ting, glung ting tak ting, glung ting lah. Aku sebagai manten lanang. Wis sebagai iya, aku gawe blangkon. Tapi aku nggak apa helm ya ora apa-apa nenek. Ya gelungan biasa. Lu enggak apa gelungan tak tikleng tikleng tikleng. Aku bebetan jari. Aku kerasa ke Domaret. Lah nek mari ngono wis pelem wis pokoke wis ngono kuwi lah penting. Ayo mlaku wong loro jebret. Mari ngono wis nikah ta. Aku kalungan kembar. Aku kalungan narit ke bacok mbokmu. Jadi mari ngono sing serasi ngene lho maksudku kok yo wis ding klek klek awakmu tak bandem suruh awakmu tak bembat aku dadi bohong kok kowe mlaku ya padha suruh mlaku pernikahan sing nomor 5 Dek P yang kelima apa kita pelepasan pakaian manten wedok mesti nuwun sewu niki mesti dalu bar bar dadi manten pelepasan pakaian awakmu mlebu kamar mlaku timi-timi alon-alon ben maro tuwa ora krungu mlakune sing ati-ati aja kentek krungu eh karo jinjit ben ora krungu alah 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 sikilmu nyapa kena apa kena telek iki dibuka magrek terus aku mlebu jebret tak pateni lampune tek lawan kunci tek cret lah aku ning jebret ya goblok kan to iki ya aku mlebu goblok aku ra iso mlebu iki lho ayo rene aku sebagai mantan lanang masuk sewengi ning turu ning ngarep lawang Mas Leo ya. Sini dong masuk kamu lepas pakaianmu Dik ya tororeret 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 kuwi nyapa ditabuhi anu suasanane ben romantis tabuhono sampean
suasanane ben romantis terus lampune biar. Tarareret. Aku teko, aku lambeku mbok enekno. Tarareret, lawang tak buka.